kan ya toh. Lagi becik. Iki kok utut godhot iki biasane utut banter kok yo emoh iki lho. Lho iki lho. Aku susah asine. Terus saiki piye aku nek ora boloran karo kowe ya susah. Boloku do minggat kabeh. Saiki kowe ape curhat apa wis? Oh saiki, Bro. Dungkapno lah, aku iki semua guru akeh karo Bang Jon. Ilmu Bang Jon kok. Aku ki mau, Bro, dek ilmu nek terus tak ndem dhewe ki mau. Arep tak telarno ibarat pohon tidak berbuah. Ana apa-apa wis ngomong terus terang karo aku. Ngomong, mumpung aku cek sabar iki. Tentang apa? Kowe modelmu nek jak ngomong ya ngono, Dek. Nek urus siap ngomong karo aku wis dindem sik. Daripada gue ngomongan mbok batin tok karo makmu tok malah aku ora mudeng, malah judek aku. Mosi dhewe. Tak tinggalne Bang Jon sik ayo. Nek kene ae tenang pikirem, ya aku tak rono sing Bang Jon golek konsultasine. Piye ngatasi kowe? Ya. Piye malah yang tutupan iki ngene. Iki lah arane wonge sing mlebu. Ini ana ora. Ini diombe ae ya. Sekarang wong nek bingung malah kok dolani malah rene kok sandi malah wong iki. Bang! Bang, nih, di wong iki. Lah, wah kancing kan buka ae. Calon miliarder turun ngene. Lah ngene kok jaluk sugih. Ngene kok jaluk cukup, jaluk apa-apa cukup. Bang, tai, Bang. Tai, ono duit. Duit. Oh ngene iki lho. Nek duit kok tangi. Oh esuk-esuk ki, Bang. Jogging koyo aku niki lho. Sehat ning keker. Ngipi wis dadi miliarder kok malah. Lho. Kowe mulai duit-duit ya langsung jeget aku wae. Aku opo ngomong penting. Wis sudah ngobrol jebue. Ayo. Sik Bang, ketae. Lali aku di omah rek. Lali aku. Wis tunggu sik. Iya. Balong iki. Manuk ning kene akeh do ngombe kuwi mengko. Lah kuwi mau bukai jaring, paling tak yo ngombe sang manuk tak kira tak gurak meng. Nek asine bek meng. Ora timo kebek ah. Full tekan dhuwur, kebuak mewer-mewer nama turu. Netes-netes nang isor. Jembajalmu tak ngombe ya. Manis e, Pak. Koyo janjine kae, Bang. Iya. Manis janji pahite kenyataan. Ya. Akeh ane tenan. Aja sembrono nek ndek mben-mben aja ning ngarep ditutupi, Bang. Bahaya saiki. Manukmu do mencok ning kene ngomong-ngomongan lho berhubung. Lah ene sing ape nelek barang, tak buak langsung ah. Tapi teleki ndak Mas Sarung. Lah lagi, untung aku roh, ngono ki lho jajal. Coba nek badumpe manuk mung pentol ngombe. Oh, jumbe manuk iki mung aja mbok ombe. Nek gak oleh jajal tak ombene aku wae. Manuk dasir. Kowe nek ngomong jaring nggo jaring manuk brundulmu. Terus jaring opo, Bang? Nek jaring nggo jaring manuk. Apa ngerti mbok disisiane cara kowe untuk manuk kena mbok dol. Ini wong sisa apa ayam, Bang? Tak kene kae bro, iki pergone iki ono HP. Terus pape apa, Bang? Ceritane iku bro, pitik to. Midak iki. Esuk setruk ringan pitike. Iso, Bang. Pitik sing midak iki mengatur ringan. Cerita karo ketuane pitik ning kandange paling. Ngoro rene ketuane pitik. Betok. Terus berarti ngono, Bang. Oh, setruk ringan. Ngono. Cukup. Terus kene ngene. Iki kok jamu ndak jawane. Betok ngene. Wah, ini adu arep langsung kok. Lemen ah wong jenenge ketua pitik ning kandange betok. Ayo jajal. Nek wong-wong ngono kae. Alah, paling yang modal buri betok. Teman harapan yo. Iya, nek pitik sing menggare kalau paling kati wong. Demi paling ketuane iki. Jenenge ketua andalan tenan. Ketua hengi wanine ning mburi bloko maju anak buah kok ketua opo? Lah iya ketuane ora jelas tak sendi sing ketuane tak ketok. Ketua kan maju dhisik parani jelas. Ono gentleman ngomong. Anak buahku stroke. Pitik iso ngomong masa wong ora iso ngomong. Lah iya. Ngono ki lho.
Wis sesuk iki bantu sik ae. Besok dilanjut meneh. Iya. Ketemu ndi sesuk? Ketemu ning kuburan kono bae karo ngopi sih. Ya wis, dikono ae. Wis, salam tinggal dulu wis. Salam calon miliarder. Halo bos. Halo Bang, piye ta? Piye udan terus iki? Cocok bro karo suasanane nggo. Ya masuk tahan nang ngene iki. Jomblo bisa apa bro? Alah, jomblo ya bisa nang ngene iki Bang, ngeluh blokong ngeluh. Orang ngeluh. Apa? Iri bilang bos. Piye sida Prabang kerjaane iki? Waktu adalah uang. Gunakan waktumu dengan baik. Nah, iku mangkane. Ya iki dadi sikat ae rasa suwen-suwen. Langsung kesuwen, ayo. Ah, ngene jelas nandure. Pari tukule ya pari. Aja kaya awakmu, Bang. Nandure pari, tukule saka teki. Ujung-ujungnya apa? Pas mbok mati, dianati ya. Ora mau dianati bro, wis dianati dielek-elek neng guri. Kuwi Bang sing marahi lara ati. Patel kabeh, Bang. Aku kabeh iki kok calon miadur kok ngene. Tuleren ae sesuk dipocokno ae. Pocokno ae, ayo. Ora iso bro nek awake dhewe kabeh dilakoni kabeh ngene iki ditindaki kabeh ya rekoso. Lah mangkane kuwi ya, Bang. Lah, aku ndungu-ndungu nek sampean iki tau rabi ki terang turae. Yo kenapa? Padahal aku kelirane maam lho, Bang. Mosok aku ora ero. Lah wis pisah kok bro. Wah, kok iso pisah piye, Bang? Oh wis piye meneh bro jenenge wong hubungan nek ora cocok. Ini iki aku malah dadi kuwatir aku. Ini apa nikah? Ora usah kuwatir sing penting kuwi yakin, madhep, mantep karo kersane Gusti Allah. Intine memilih yang terbaik kanggo awakmu, kanggo keluargamu, ya kanggo masa depanmu. No, aja salah pilih kaya aku. Golek neh ae, Bang. Tenang, ora usah pusing. Awake dhewe calon miliarder ah. Tetep wong wedok-wedok ya akeh sing gelem ah. Itu bro aku hanya mencari seorang yang senasib dan yang setujuan. Yo kok. Senasib harus tujuan yang piye maksudnya? Ya senasib yang pernah merasakan kegagalan, satu tujuan itu ya untuk kedepannya lebih baik lagi dan tidak menginginkan gagal untuk yang kedua kalinya. Masuk Bang. Untuk mencari yang cantik ikut banyak, tapi untuk mencari yang terbaik itu susah. Mencari pasangan tuh harus style apa meneh zaman saiki bro. Wangel. Ayo. Wong sing ketok apik ning jebul malah kelakuane elek. Ana sing munafik. Ketok apik ning ngarepane dhewe ning mburi jebul malah ya ngono kae. Berarti bener omongnya wong kae, Bang. Ngomong piye? Dudu ki mung titipan. Titipan piye? Nek rah dijipuk karo sing gawe urip, yo dijipuk lanangan liya. Tapi saiki yo, ayo dolen lanjut mulai ae. Wis sore wis dipocokne ae rasa bingung-bingung. Iya. Wis ngono ae yo. Yo.